Bagaimana cara menyelamatkannya? Oh, iya. Ya, harus selamatkan. Jalan sing ana iki suwe langsung sepi. Ini rame di kota ini. Akeh wong padha rame karepe dhewe. Ning asline kota sepi. Sepi jatine. Kaya wis ora padha karo iku karo awake dhewe. Tapi nek pamre rame ing gawe tak iki jadi. Tapi gawene rame pamrih. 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 Rame pamrih. Tapi gawene rame pamrih. Tapi gawene rame pamrih. Tapi gawene